مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الزواج وذريته وآل بيته الكرام ثم إلى روح آبائنا وأمهاتنا وجدد والمشايخ وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شهود الله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dilajengaken pengawasan kitab kang pundi pengawasan kitab kang kula panjenengan mulai tahun ini, mulai awal Ramadan hingga saat ini sudah pun di masa-masa akhir di bulan Ramadan. Insyaallah tuh ngawas kitab kurang 2 hari lagi benjing ke istirahat riyen kersane benjing terakhir lajeng malam 17 istirahat nggih. Manten mugi-mugi tasik kepanggih malih, tasik disukani umur dawa sak mantune Riyadin sinau malih nggih ya. Sareng-sareng belajar kula nggih kersan mutalaah lek gak ngeten niki mboten apa mutalaah eling-eling ke dawuh-dawuhipun Kanjeng Nabi ngeten niki remen ngoten lho. Kadang nggih kados sing diwaos nggih kitab niku lek tirose guru kula wonten kalih. Wonten kitab tulisan buku, wonten kitab sing teng alam nyoto ngeten niki nggih kitab ngoten ya. Wonten pelajaran-pelajaran teng yang ada di depan kitab bukan tertulis ngenten niki nggih termasuk pelajaran kitab. Cuma kitab melaku. Kitab ini apa? Melaku. Dadi nggih tetap semuanya perlu dipelajari, dados evaluasi. Nggih, tiyang niku kan menungso niku wektune namung kali. Lek gak isuk bengi, sore to bengi. Lek gak awan bengi. Terus Kanjeng Nabi kan ngoten. Waktu niki kurang lebih nggih 12 jam. Hadis ingkang kala wingi sing pertama nika nggih ngoten, lek injing ngantos sore gentos malaikat catane amale dilaporaken genti penjaga shift malam. Ngantos malam dilaporaken subuh ngoten tok. Jame urip niki hitungane mek 12 iku. Mangkan dijogo hati-hati mugi-mugi sing 12 jam tiap pergantian malaikat ingkang njagi nika amal nika catatane mugi-mugi sae. Menawi nglampahi amalan sing mboten sae, mugi-mugi ndang angsal ngapura, baik ngapuranipun Allah juga ngapurane menungso. Ngoten mawon pun muter ae. Niki pelajaran. Oh ternyata mau ana sing salah. Apa mau ya ngomongke ana sing kliru ndang jalan sepuro. Oh mangaku sembayange ana sing kliru. Nggih, ndang ngapura dhateng Allah. Ngoten tok intine. Jadi 12 jam terus guru kula ngoten nih. Oh rene 12 jam rek ngoten. Gak ono meneh, 12 jam ya itu kan 12 jam ganti. Itu ane 12 jam. Ngati-ngati dalam waktu ida asbahna fantadris masa. Orang itu kalau sudah pagi menunggu sore atau maghrib. Ketika maghrib menunggu siang. Ngoten tok pun. Nah, maka dari itu lanjutannya hadis itu ketika sehat pergunakan sehatmu sebelum sakit, ketika pagi pergunakan pagimu sebelum malam. Ngoten ta pun muter mawon. Nggih sekali lagi mugi-mugi sedaya amal setiap pagi maupun malam nika selalu dilampahi dengan pegawaian
amal-amal kang sae. Ngoten nggih. Dan bismillahirrahmanirrahim. Kutipan tentang puasa. An Abi Sa'id, sange Abi Sa'id kala ngucap sinten Abu Sa'id. Sami'tu wis krungu ingsun annabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sinten Kanjeng Nabi man utawi wong soma poso sapa man yauman ing sedina fisabilillah ing dalem dalanipun Allah. Sapa wonge sing poso dalam kondisi berjuang ten dalanipun Allah. Entah itu berjuang dalam rangka menjaga hartanya, menjaga muruannya, menjaga agamanya, menjaga wibawa keluarganya dengan bekerja, niku semuanya fisabilillah. Maka apa balasannya? Ba'adallahu moko ngedohake sapa Allah wajahu ing wajahe man anin nari saking neraka. Sapa wonge sing gelem poso sedina dan itu dalam rangka susah payah, dalam rangka fisabilillah, yo kerja yo. Dadi posoe gak mung turu tok, turu mari subuh sampai maghrib. Lek turu ngene ku jare malaikat, kucingnya ya iso. Jadi kan kucingnya ya iso ya. Iku sing kan biasane uripe bengi ta ngono, sebagian sing ngoten. Ya dadi pokoknya masih poso yo ambek nglakoni kerja, nglakoni aktivitas napa mawon yo dalam kondisi luwe ngoten niku, maka ba'adallahu wajahahu anin nar, maka Allah akan menjauhkan wajahnya dari neraka. Ini kalimatnya menggunakan apa itu namanya, zikrul wajhi wa iradatul badan. Allah hadisnya Kanjeng Nabi niku menyebutkan wajahnya, tapi kan tiang tiba napa mek wajahe tok, wajahe mesti sak awake. Jadi menyebutkan wajah, tapi sesungguhnya yang dimaksud adalah sak awak-awake kabeh. Maka Allah akan menjauhkan wajah ya sak awake tok, enggak wajahe tok terus didono di gini surga tapi awake mlebu neraka mboten. Maksudnya nggih sak awake kabeh, maka Allah akan menjauhkan dirinya dari neraka. Sab'ina ing dalem 70 khorifan, apane khorifan tahun. 70 tahun didohaken sanging neraka. Niku mek sedina. Lek basa sedina. Di hadis yang lain banyak keutamaan sing man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama dan sebagainya itu. Nah, niki hadis yang lain, sinten sing poso tapi nglakoni ibadah, nglakoni penggawean kaya biasane, aktivitas biasane, ambek luwe, ambek njogo sahwate, njogo wetenge, njogo sembarangane lisane, Allah berjanji akan menjauhkan dirinya dari neraka 40 tahun sedina. Lek poso sebulan, nah kari ngaliaken mawon ya. 70 tahun dikali 30 dina 2100 tahun. Nah lumayan toh. Kemudian kan umurnya masuk antos kali 1000, mboten enten. Berarti alhamdulillah. Niki muga-muga poso tutup. Ya niki muga-muga ketrami ya. Ketrami insyaallah dakhalal jannah, malbet swarga. Lek didohaken saking neraka niku panggonan selain neraka teng akhirat napa? Lek gak neraka swarga. Niku keyakinan kita. Lek keyakinane tiyang Mu'tazilah boten ada tempat antara surga dan neraka. Manzilah bainal manzilatain. Ada satu tempat antara surga dan neraka, tengah-tengah. Contohnya ngeten, wonge iman. Iman tiyang iman. Tapi kelakuane elek. Nah, ngene iki apa? Mlebu surga apa mlebu neraka? Ngoten ya. Terus tiang ahlu sunnah kurang panjang sedaya niki ahlu sunnah ya ditimbang akeh ndi sing apik karo eleke. Ngono tok jelas asine. Tapi lek mung wong sing Mu'tazilah, wong sing pikirane aneh-aneh, pokoke pingine aman, pingine aman. Ya ana tengah-tengah, ya gak panas gak adem. Modeling ya.
modele Mu'tazilah iku wonten mawon ngeyel pikirane. Padahal nggih dalam Al-Qur'an yang disebutkan di akhirat nanti lek nggone mek lure tok, lek gak nang neraka nggih swarga. Wis ngoten tok. Ngoten tok. Lek katene dideken di tengah-tengah gak ngalor gak kidul. Lek malah bertentangan dengan Al-Qur'an. Mboten kelintu, mboten baik manzilah ini konsepipun tiyang di luar Ahlussunnah sing mboten saged diterami, saged. Terus kula panjenengan mestine nggih pingin didoaken saking neraka artosipun dilebetaken teng swarga ngoten. Lajeng hadis berikutnya Ani bin Umar radhiyallahu anhuma saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala ngucap Ibnu Umar qala dawu sapa Rasulullah kanjeng Nabi utusan Allah idza tala'a dalem nalikane metu apa hajibus syamsi bunderane srengenge nggih srengenge maksude fata'u ninggalo sira as-sholata ing salat hatta tabruza hingga pertelo apa asyams. Ketika matahari sudah muncul maka makruh melaksanakan sholat. Ini adalah dalil orang fikih bahwa lek tepaan matahari napa jenenge muncul kait-kait muncul pun candlese ya subune wis entek terus sholat sunah yang lain mboten angsal. Terus pundi sing namine sholat suruk niku nggih kan wonten salat suruk akhir-akhir niki sing enasne wonten hadise tapi kok mboten pati didawaken kali guru-guru kula niku kali guru-guru kita tentang suruk. Suruk niku nembe-nembe niku mawon jamaah matur ngaos ngantene wonten suruk saderenge duha. Hitungane wonten sing ngarani suruk iki nggih katene duha tapi matahari sudah benar-benar keluar, sudah benar-benar seketok muncul puadang kinten-kinten mriki jam 6 jam 6:30 baru suruk. Setelah itu mangke jam sakmantun niku dilanjutkan dengan sholat duha. Sholat duha hampir sama suruk dan duha. Suruk niku nggih tapi mboten pas medale srengenge kinten-kinten jam 5:30 ngetene sik gurung lah kurang titik umpama jam 5:30 kurang titik. Hadis idza tala'a hajibus syamsi fata'u ninggalo salat makruh salat. Selanjutnya apa yang makruh? Idza ghaba nalikane surup apa hajibus syamsi srengenge fata'u moko ninggalo salat pisan hatta taghiba hingga bener-bener surup ilang apa matahari. Ketika matahari terbenam nggih ngoten salat asare nggih pun telas lajeng melebet manjing waktu matahari bener-bener pun boten ketok wis ketok peteng ana abang-abange titik-titik ning langit wonten niku pun salat sik ngantos bener-bener cara saiki enak ana jame nggih ya. Ilmu astronomi sebegitu maju lek singen ancene tengerane matahari. Lah masalahe lek matahari lek napa namine teng kutub utara mriko utawa tempat nggih sing mendung gak ketok matahari tersebut nengeri. Nah, makanya alhamdulillah Allah memberikan ilmu teng manusia saged nengeri waktune wonten ilmu astronomi, ilmu falak. Dados ngertos perputaran matahari itu kurang lebih sekian. Karena wasyamsu tajri mustaqbillah matahari niku berjalan di waktunya yang tepat, ada rotasinya. Terus saged dihitung sakmini meskipun mendung dalam sekian detik sekian menit matahari ini sudah bergeser. Iki sudah duhur, iki maghrib, iki meskipun mendung wis iso dikira-kirane dengan jam. Dan iku semangke pun dados hampir keyakinan. Sebenarnya mboten angsal yakin nemong dateng napa jam. Sing leres niku keyakinane dateng matahari keranten patokannya sembayang niku teng hadis dan sebagainya itu adalah matahari. Nah, matahari ini pas nih dhuwur kepala melebet dereng waktu dhuwur nggih istiwa niku nggih geser kedik teng pundi berarti teng ler. Niku baru matahari teng kilen kedik srit
ngoten niku pun lingsir zawalu syamsi mlebet waktu duhur. Mangke sampai ayang-ayangi pas sampai bendanya niku masuk waktu asar jam 3. Kurang lebih kan matahari pas sampai bendane ayang-ayangi ngeten niki apa ayang-ayang benda sama dengan bendanya itu nggih masa asar. Asline ngoten. Nah, untuk jam apa? Jam saiki wis dados kebiasaan. Jam piro saya dhuwur wis manjing ngoten niki pun dados ilmu mboten napa. Asline nggih cecekalane tiyang singet bencret tas entenan niki bencret. Sing nonton bencret niki. Mboten ngertos bencret. Ngantos mangke teng musala Mbah mriku kula teng Pasuruan wonten bencret. Tapi nggih pun ketutupan bangunan, tutupan payonan kanopi gak dadi. Singen niku Mbah waduh Mbah kula jenenge Mbah Mas Imam Pasuruan. Makame teng komplek Mbah Hamid mriku. Anji saangkatan manji. Niku ndamel bencret niku sing wis sak menten terus wonten garise bener-bener niku. Tasih enten mriki ndamel bencret. Singen wonten. Terus teng Masjid Al Hidayah wonten singen zaman Mbah Mail terus enten. Terus nggih kependem bareng semangkin niku bangunan semangkin model semangkin niku terus tasih enten singen. Niku wesine teng griya tasih enten. Kula kadang kula foto. Lah nggih tiyang singen niku lek nengeri niku nganggo kitab itu tenanan. Anjene tengerane kudune gawe matahari. Tapi kan meskipun disangkal kali sing nem-nem bahkan semakin niku alami pun benten. Biyen mungkin panas ketok ya tetep mungkin zaman biyen apa gak mendung lek mendung ya napa katene entaken dhuwur mau mendung peteng ya pundi matahari nek ana ayang-ayang ngoten ni jenenge tiyang nom ya iso. Akhire nggih tetep kira-kira nggih ya kira-kira pada akhirnya semakin mboten kira-kira mawon semakin wonten ilmune diitung jame jam sekian itu masuk manjing maghrib jam sekian pun wonten jadwal sedaya. Ini ilmu nggih ya ilmu singen tiyang pencret ngono sik eling pencret tak geceli kayak tulinan penekan gue geceli kuat wonten mesin terus wonten garis-garisnya tiyang singen wonten robuk barang alat-alat ngeten-ngeten nggih ya. Semakin wonten aplikasine. Arah kiblat singen niku lek mboten ngenteni tanggal pinten niku. Dalam 1 tahun ada berapa kali kan mengarah ke kiblat matahari nggih ya. Arah ayang-ayang. Semakin niku pun wonten aplikasine semakin didekek ngeten tok ngeten fit muter piyambak. Nah, semakin pun canggih nggih ya. Pun dados ilmu-ilmu singen-singen sementara kudu tetap dipelajari teng pondok-pondok nggih tetap dipelajari. Tapi nggih mboten kanggo 100% keranten tergantikan dengan teknologi dengan cara-cara baru. Tapi tetap wonten kedah wonten sing melajari pencret kula sik ngeten singen. Lah niku ningali tenan. Pokoke matahari ini semene. Tapi lek kena mendung nggih mboten saged. Mboten saged. Kekurangannya pas matahari niku surup ninggalo sira salat mboten angsal salat. Wonten pertanyaan nek anu napa namine ngodoki napa angsal mboten angsal nggih keranten ngodoki niku wajib lek gak diselakaken meskipun pami nggih zuhur keturon jam 11 turu kok kesuwen nggih ya gak jam tawa sore lah elek-elek mantun atus jam 5 sore keturun tembus ngantos napa jenenge iki Isya marono tangi salat Isya lali ternyata mau tembus dari salat maghrib ngantos isuke benjinge kait eling. Nah ngeten iki kait eling termaru waktu matahari nes kan kait eling wah aku salat subuh kok gurung salat maghrib iki koyo lali aku keturun. Nah ngoten iki angsal ngodai angsal meskipun dalam posisi matahari terbit mboten napa keranten salat wajib lek ngodai ngoten niku kudu dindang-dangaken lek gak dindang-dangno sinten siapa yang tahu ternyata waktu itu Allah mencabut ruhnya alasannya ngoten. Nah terus yang dimaksud makruh ketika sholat itu adalah sholat sunnah menawi ngodai tetap angsal meskipun matahari dalam kondisi terbit maupun tenggelam. Wala tahayyanu lan aja nejo sira bi salatikum kelawan salat sira tula syamsi ing terbite matahari aja jangan disengaja
diutamakan dihindari. Wala ghurubaha lan aja nejo ing surpe sengenge. Fa innaha moko sak temene sengenge iku tatlu'u terbit baina kornai syaiton ing dalem antarane sungu lorone setan. Niki kalimat ngeten niki mboten saged diarteni secara teks. Matahari atau itu terbit maupun tenggelam di antara sungune setan. Wah, lek tiang secara teks digoleki ndi ana sungune setan nggih. Sebelah ndi digoleki di laut sampai diuber di laut ndi matahari ana sungune setan. Mboten enten nggih. Niki artinya pun kiasan, artinya sudah konteks istilahnya dalam ilmu balaghah dan boten jangan diartikan langsung ketok ono sungu. Umpami ben-ben wonten fenomena alam termantu wonten matahari bentuk apa jenenge matahari napa awane bentuk kados napa sungu ngeten iki sret sing kanan iki sret matahari tengah-tengah ngeten iki. Wah iku padha ambek hadis nggih bakal usah ngoten-ngoten banget termantu wonten di video viral. Iki lho sesuai dengan hadis ini. Wah, wong maduk-madukno. Padahal cuma fenomena alam. Kadang ngoten iki fenomena alam ngoten dikuwat-kuwat berarti tanda-tanda kiamat. Kiamat suro niku kata tanda-tanda kiamat suro. Wonten tiyang meninggal niki nggih tanda-tanda kiamat suro. Kanjeng Nabi niku khotamul anbiya. Penutupe para nabi. Mboten enten nabi sak mantune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artine lek ngoten niku nggih pun masa sak mantune Kanjeng Nabi napa 1000 tahun, 2000 tahun, 3000 tahun yang akan datang sak mantune Kanjeng Nabi lahir niku nggih mesti pun masuk dalam kategori apa itu namanya akhir zaman, tanda-tanda cedhek kiamat. Iki pun tanda-tanda wong bumi niki umure wis ewonan tahun, wis jutaan tahun. Bumi niki pun jutaan tahun. Terus lek wonten sing titik-titik ini tanda-tanda kiamat mulai biyen. Tanda-tanda kiamat iki napa? Wis mulai biyen gak usah meden-medeni. Ayo semuanya segera salat. Gila salat wajib. Kelanten wonten-wonten lho kalimat narasinya niku ngejak wong salate meden-medeni. Ngejak salat meden-medeni. Nggih bener ancene salat nggih kewajiban salat ngoten mawon pun. Salat ngoten gak usah meden-meden salat kiamat. Salat kiamat. Kamu sing ngerti kiamat. Kamu panitiane ta. Lah digedhe ngoten. Apa kamu panitia kiamat ya? Nggih tanda-tanda kata. Apakah dekat-dekat ini? Insyaallah mboten. Keranten jenengan sedaya tasik purun sujud. Tanda kiamat paling dekat iku sampun mboten enten tiyang azan, sampun mboten enten tiyang sujud, sampun mboten enten tiyang salat. Semake tasik kata, kan? Tiang-tiang perkotaan kula pernah ndereki ngaji ngoten niku nggih tiyang kota diluk kiamat meden-medeni. Ayo segera beramal baik semuanya. Ayo haji umroh. Ternyata dodolan travel umroh. Nggledek kula pernah niku. Karena kiamat ini sudah dekat. Kalau tidak mengerjakan haji umroh, niku mangke tiket selak entek tumbas teng kula. Wah, ngledeke ngoten ya. Ngledeke ngoten. Saestu, ini kiamat sudah dekat. Dunia ini sudah rusak berdasarkan penelitian dan sebagainya. Kalau tak rungokno wis kadung ndek kono ya. Presentasi jamaah di kota zuhur. Wonten mohon maaf jamaah setelah sing aneh niki kula. Wonten beberapa masjid nggih minhum orang mereka. Wiritane dewilu wis salaman nggih boten purun, wiritan mantun salat wis meneng ae kabeh. Tapi mantune salat ono sing buka layar niku on presentasi. Jemaah sekalian, setelah ini akan ada paparan tentang kajian ngoten dari ustadz niki. Wis ada kados menarik kalau mboten ngalih kadung dihimbau ya. Kula kan manutan tak genteni. Ternyata apa ngoten niku wis manti-manti ayo kita beribadah. Assalamualaikum dan sebagainya mengenal. Mantan niku mau ngejak ayo haji umroh semuanya. Ternyata dodol napa? Travelane. Wis salah wiritane dilu. Ternyata wiritan apa? Wiritan, betul wiritan mau weneng. Tak jak salaman mau weneng kan salaman. Tiang-tiang ngoten niku lho. Wonten masjid ngoten ya. Ternyata gak pati wiritan mau weneng. Lek ana wong wiritan jari ngarameni. Ya mending ta nggih ya, mending ta wiritan banter.
jarno kabeh padha bareng-bareng wiritan, krungu kabeh enak, mlebu swarga bareng-bareng gak meneng. Kok mari wonten lek ana sing presentasi ngono ku malah disambut. Kok aneh sih pikirane wong-wong. Malah ternyata ayo kita ibadah, perbanyak ibadah dengan haji dan umroh. Ini karena haji dalam tahun harganya semakin mahal dan sebagainya. Kalau pirang alah dalam travel tadi. Tak kira ngejak ibadah tenanan. Ngoten lho ya. Ngoten ya. Astagfirullah. Nanteng desa, saestu. Uripe nanteng desa. Gade medeni. Dirasa Gus Dur lak ngoten nah. Wonten khotib. Marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Awas kalau tidak. Leono, awas kalau tidak. Ngeten iki berarti mantan dan ramil. mantan tiang militer ngoten iki. Sing khotib ngoten lho. Wong ate diawas-awas bareng. Enggak usah awas-awas. Kalau ingin hadis napa? Inna rahmati ghalabat ghadabi. Pangeran niku rahmate niku ngalahaken bendune pangeran. Terus santai tiang desa santai agamane nggih teng pangeran niku husnudzon tok. Gak usah diweden-wedeni sembayang untuk weden-wedeni. Ayo kudu ndang haji, ayo kamu gak daftar. Kapan maneh? Ayo bayar daftar dan sebagainya. Padahal haji niku kan sak mampune Mas tatok temu ya. Tapi diarteni ndang-ndang kok ndang daftar, daftare nang aku. Walah. Nggih anu fenomena akhir zaman salah setunggalnya terus kiamat mendekati. Sampeyan niku tanda kiamat iki sampeyan niku ibadat didol-dol sing mboten karuan padahal ternyata untuk mengambil keuntungan dan sebagainya, pikirannya macam-macam dan sebagainya. Umpami ngoten nggih alhamdulillah wonten sing memfasilitasi mempermudah nggih monggo. Tapi enggak usah meden-medeni kiamat-kiamat ngono, ngoten lho maksud kula nggih. Enggak usah meden-medeni kaya meden-medeni. Sancene memberikan fasilitas pelayanan yang baik, monggo dipaparkan layanan Pak. Ngoten niku terus guru kula ngoten, wis gak usah meden-medeni. Terus Gus Bahak bareng kula ngaji kitab. Karena akhir zaman tiyang niku berlomba-lomba ngoten niku. Kaya-kaya mengajak kebaikan tapi membungkus ajakan kebaikan sebenarnya intinya untuk mencari dunia. Fa inna tatqurna syaitan awis syaitan la adri aw ayudzalika utawa setan mbo iku terbitnya terus Kanjeng Nabi terbitnya matahari itu antara sungu utawa ndek jejere setan gak weruh aku ayudzalika sing bener sing pasti anune ku ana kaitane dengan setan tapi nggih gak betul saged digambaraken secara alam ketok ngoten mboten. Hadis ingkang kedah dipahami ngoten. An Abi Hurairah sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala dawuh ngucap sapa Abu Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'ti teko apa setan ahadakum ing sira salah siji sira kabeh fayaqul moko ngucap sapa setan man utahe sapane wong khalaqa iku sing nyiptakno kadha mungkon-mungkono man ta sampeyan wong khalaqa sing nyiptakno kadha ing mengkono-mengkono kabeh iku sing nyiptakno iku sapa sing anu iku sapa hatta yakula sehingga ngucap sapa setan man khalaqa rabbaka dan terakhir man uta sapane wong khalaqa nyiptakno sapa man rabbaka ing pangeranmu fa idza balagha moko nalikane nyampe tutuk setan hu ing ucapan man khalaqa rabbak falyasta'id billah moko becik nyuwuna perlindungan billahi kelawan Allah wal yantahi lan marenono sira tiyang niku mangkane luwih dhisik pundi keyakinan kale pengetahuan nggih keyakinan dulu kados tiyang desa kados ingkang ditanemaken dateng tiyang sepah sing bener niku napa sembayang pokok sembayang wis meskipun dereng kepanggihan dereng paham kalian Allah salat ibadah pokoknya dikongkon iki amal baik ini sing becik sing apik dilakoni pun dilakoni ae perkara iki gawe apa iki tujuane nang pangeran ya apa ngoten niku wis gak usah diangen-angen dawa-dawa pokoke nglakoni barang api ngene iki pangeran niku sing apa ngene sing nyiptakno ya apa kok diciptakno kudu syahadat apa kudu sembayang apa kok enggak usah akeh-akeh takon
hadis niki keranten apa semakin orang banyak bertanya sing bener napa nggih dilakoni nggih ngaji dilakoni nggih ngaji nggih belajar mirengaken ilmu dhateng tiang-tiang kang saged menjelaskan dengan baik ngoten niku ndek pirangan mawon lek kata-kata takon setan masuk di situ contoh apa kok sembahyang apa kok wudu iku sing diusap raine padahal sing ngentut iku bokonge kula faksile wonten pertanyaan ngoten niku nggih ya napa jenenge wudu iku sing diusap raine tangane mbek sikile mbek sirahe padahal sing ngentut bokonge padahal sing demok tangane bersentuhan dengan mahram yang lain batal pipis BAB dan sebagainya ngoten niku membatalkan wudu tapi kenapa kok wudu iku sing diusap rai ini wah angel wis nggih wonten alasane wonten macam-macam itu adalah ta'abudi amal yang wis gak usah takokno wis tata carane sange mriko wonten malih tayamum bagi orang yang tidak mendapatkan air ketika orang tidak menemukan air kemudian badhe suci dari hadas kecil maupun hadas besar umpami junub enggak ada hadas besar terus das pundi enggak ada air nggih tayamum tapi tayamumnya enggak kados mandi ngoten niku enggak terus gulung-gulung di lemah mboten mboten gulung-gulung di mangke cukup tayamum kados lebu apa itu nawaitu tayammum malis dibahati sholati al-mafrudati fadhil ta'ala ampun ditempelaken teng wajah teng tangan ampun mboten terus marono keranten hadas besar akhirnya tayammum gulung-gulung di lemah ngoten niku kedadosan zaman Kanjeng Nabi ngoten niku sing gak paham keranten dereng tanglet kesusu mbah pernah pireng tayamum tapi tata cara lek hadas kecil niku ya napa lek hadas besar ya napa akhirnya wis pokoke kan air upamane zaman biyen ya wis kan mboten enten air terus napa namine jauh dari Zam-zam waktu niku teng Mekah mriko jauh nggih pun mboten enten toya kecuali damel nginum ngoten mawon mboten kathah sebagai kan keco kan mlebet teng griya-griya wonten pipa PDAM dan sebagainya singen mboten akhirnya ketika hadas besar subuh-subuh gulung-gulung ngarepe omah kaget wae lha apa wae telepon apa kaget ana wong ngoten keranten mboten ya kan aku bersuci aku hadas besar jare Kanjeng Nabi kudu tayamum lek tayamum hadas cilik ngono iku tapi aku hadas besar ya apa gulung-gulung akhirnya dateng Kanjeng Nabi tersebut enggak padha ae pertanyaan-pertanyaan ngoten niku menawi diilmoni nggih alhamdulillah ngertos ilmune tapi lek mboten ngertos gak usah tanglet sing aneh Allah iku ndek ndi wah ingin dijawab sebagian Allah itu lebih dekat dengan urat nadi pun cukup wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib takoni kalau ada yang tanya Allah itu di mana fa inni qarib aku cedhak mbak mus cukup pun tetapi pinggir ndi tiang mujasimah tiang wahabi sing mujasimah ngarani Allah niku teng arsy menika lungguh ongkang-ongkang teng pinggir Allah niku ongkang pikirmu ngono Allah enggak usah digambarno sing gede Allah ku Maha Agung Allah ku gede saking gede sampe gak ketok ngoten sampean contone ngeluk langit kan gak iso digelok utuh krana gedhe sakmun Allah luwih gede teko langit waduh sangel wis gak usah diarani ngoten ya gak usah digambar-gambaraken lek digambar-gambarnaken niku aliran namine mujasimah orang-orang Wahabi alal arsyistawa atau yadullahi fauqa aydihim Allah niku memiliki tangan wah diartine Allah memiliki tangan gede padahal mboten diartine ngoten ditakwil lah ngoten mboten purun wis aneh-aneh ngoten niku wis kuatah sing aneh-aneh niku sing makane pun cekalan kalian para ulama para tiang-tiang para guru para kiai sis aman jan mboten nah lek kakean mikir-mikir takon-takon Allah sebelah ndi Allah ku ya apa marun sing nyiptakno kursi iki wong lah terus sing nyiptakno wong sapa Allah ya sing nyiptakno Allah sapa lek diterus-terusna ngono iki wong-wong sing ngeridune setan wong-wong sing di bisik-bisikan enggak usah wis auzubillahi minasyaitonir rajim pancen gak nutuk wis mandeg kula
teng kampus ngoten niku kan kumpul lambe arek-arek katang ngoten nggih arek kuliah ngoten niku. Nah, wonten sing alir-alir filsafat sing aneh-aneh ngoten. Terus aku gak katene sembayang sadurunge aku ngerti temen Allah iku ya apa. Waduh, keliru. Padahal beragama niku yang diutamakan adalah keyakinan. Yakin dulu, mantep dulu. Ambek ibuke dibiyen aku yakin, ambek bapake wis diazani dikomati. Marwonten lahir wis marwon di Islamno, wis Islam wis ngono ae sik, wis dilakoni ae sampai ketemu. Ketemune kapan? Hatta ya'tiyakal yakin. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal. Ngibadah dateng pangeran, sembayang meskipun gurung mantep temen, gurung ketemu temen, kok sembayang hatta ya'tiyakal yakin sampai keyakinan. Kapan keyakinannya? Mati. Wis mati mesti wong yakin. Mati mesti kepake kali pangeran, kali malaikat minimal lah. Asisteni pangeran ya. Ngoten niku kait yakin. Lah telat wis. Telat wong waktu iku areke wis mati areke kait apa jenenge kait nyadari. Wah, gurung imani, gurung salat, gurung sembayang, gurung nglakoni perintah. Ya wis telat. Makanya dilakoni sik, aja takon-takon ae, dilakoni sik. Ngoten, itu adalah konsep beribadah, salah satunya sami'na wa ta'na, ngerungu dilakoni, taat. Iku ajaran kita bersama, guru-guru kita, para leluhur, ibu bapak kita, mbah-mbah ngajarno ngono wis lakonono, aja kakek takon ae, ngoten nggih. Wis takone sembayang kudu ngene wis lakonono di sing kaya ngono wis diturokno. Engko salate salmalon wacaane ambek dipelajari sampai saiki-isone. An Imran bin Hasin anin Nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala dawusin sapa ngucap sapa Imran ittala'tu ningali ingsun fil jannati ing dalem qala nggih Imran Hasin an Nabi sang Kanjeng ittala'tu ningali ingsun fil jannati ing dalem swarga faraitu moko ningali ingsun aksar ahliha ing luwih akeh penduduke surga al fuqara ing wong fakir. Teng surga niku sing akeh tiyang fakir. Terus wong sugih nggih wonten. Isi penjelasan iki mboten terus ora ngono aku tak fakir ae mboten. Sing sugih loman, sing sugih ngibadah dhateng Allah nggih mlebet. Tapi akeh-akeh wong fakir. Karena apa wong fakir niku nggih lancene fakir sing syukur. Fakir sing syukur. Lek fakir malah enggak syukur, malah nglakoni adoh saking pangeran nggih mboten, ya mboten. Kadal fakru ayyakuna kufron. Hampir saja tiang fakir sing kakean sambat, fakir sing mboten syukur, fakir sing mboten nemuaken, mboten nglakoni perintah Allah, justru akan lebih dekat pada kekufuran. Tapi lek tiang sing fakir dan syukur, fakir sing meskipun fakir tapi nrimo ing pandum sekian jenis datae pangeran aku usaha pokoknya sing sabar pokoknya dilakoni cukup gawe ibadah dan ngono cukup. Lah ngoten niku kok meninggal insyaallah fil jannah ing dalam swarga. Sing dimaksud hadis niki ngoten. Kranten lek hadis iki dipahami mboten ngoten bahaya. Ya terus wong sugih ndek ndi berarti kalimatnya ngoten mafhum mukhalafah apa pemahaman kebalikannya. Kalau ulangi kalimatnya ngeten. Aku ngelok Amron aku Kanjeng Nabi ketika Mi'raj teng mriku kan diparingi gambaran kalian Allah miniatur surga dan neraka waktu niku. Dikei keistimewaan. Hanya Kanjeng Nabi ditutui ngoten. Nah, ngoten niku ketinggal mriku kata wong fakir. Pun lek pahaman ngoten. Ndek swarga iku tak delok sing paling akeh ku wong fakir. Nah, mandek dek kene dan niku enggak dijelasno fakir sing apa bahaya. Akhirnya wong sugih malih berkecil hati, waduh aku malih gak neraka apa aku malih berarti neraka mboten. Sing fakir sing syukur. Lek fakir gak syukur nang pangeran nggih pancet ae. Wa tala'tu lan ningali ingsun juga Kanjeng Nabi ningali finnari ing dalem neraka faraitu aktsara ahliha ningali aksar ahliha ing paling akeh penduduk neraka. Nah iki ngapunten nggih hadise niki an-nisa wong wedok. Wong wedok iku paling akeh penduduk teng neraka. Waduh lek cerita niki langsung dibahan pembahan mentah-mentah. Waduh lapo lek ngono aku sembayang.
Ternyata sing paling akeh penduduk neraka wong wedok. Sing lanang aku aman. Ya mboten. Yang dimaksud adalah orang perempuan ingkang satu mboten birrul waliden. Sing mboten napa namine? Berbaik kepada orang tua. Nomor kali sing mboten manut dateng suami. Sing ketika diajak api nolak. Tapi selama suaminya tidak mengajak pada kemaksiatan, tetap kudu taat. Tapi lah sing suaminya ngajak sing barang maksiat, la maksiata la ta'ata li maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan untuk melaksanakan kemaksiatan kepada Allah. Lek maksiat suaminya nggih mboten usah dinut. Kados bojone Firaun niku nggih tiyang mukmin. Sinten namine niku. Ngene salah satu selirnya Firaun itu adalah ada orang mukminnya yang nulung Nabi Musa niku lho. Sing ngadopsi Nabi Musa ketika nemu teng Sungai Nil, itu orang mukmin, ibunya salah satu selirnya Firaun. Orang mukmin. Sekali lagi sing paling akeh ndek surga iku wong fuqara. Iku sing syukur. Sedangkan sing neraka sing paling akeh wong wedok sing tidak bisa satu menjaga akhlaknya, tidak beribadah kepada Allah, terus mboten manut datang suaminya yang benar, hal-hal yang sudah disarankan dengan benar atau dilakoni. Dek sembayang, "Sik ta Mas, aku uzur." aku datang bulan wedok ngono dikon, "Dek, wayan sembayang." Uzur kok suwe rong wulan kok udar rong wulan iso entek ketemu sesene. Ono wedok kok takoni sembayang, sembayang aku uzur ambek HP ada upami nggih jaman saiki. Terus jaman biyen ngono iku alasane. Saking males ngelok TV apa-apa wis kadung nyekel remote, ngelok Ikatan Cinta ta apa. Ngelok apa jenenge? Ngelok apa biasane sinetron ta apa wis kadung kon sembayang angel padahal bojone mari teko langgar sik ndelok sinetron ae barang Dek sembayang sik sampai keturun maru subuh keturun meneng marono tangi-tangi jam 6 maru masak maru ilang subuhne. Nah niki berarti wedok sing enggak sembayang malah enggak njogo sembayange. Niki dieling-elingno nang ngene bojone. Sita Mas uzur aku uzur sampai 2 wulan 3 wulan iki ndak. Susine entek ketene pun alhamdulillah beberapa pelajaran sampun kula panjenengan sedaya pelajari insyaallah binjing tahun pinten iki 15 16 nggih binjing terakhir ya malam 17 mugi-mugi nempaki Lailatul Qadar ya amin wonten sing ngarani wau dalu keranten ngepasi Jumat pas ganjil terus udah nggih pokoke tarawih insyaallah nggih angsal tarawih insyaallah asal mawon nggih terus sholawat zikir-zikir artine dimantepi mawon insyaallah angsal titik ae wis kakek pengenting pangeran ridho ngoten nggih titik oleh Lailatul Qadar mangke insyaallah wonten prediksi Imam Ghazali lek poso diawali dinten apa Selasa Lailatul Qadar dinten malam itu titan-titanane tiang-tiang salaf ngoten nggih mboten napa dados cekelan ya. Wonten sing malam mastekno mesti tanggal 7 likur. Krana apa? Lailatul Qadar iku hurufe ana 9. Nah, disebutno teng surat Al-Qadr niku wonten ping 3. 9 ping 3 likur. Berarti malam Lailatul Qadar itu jatuh pada malam 7. Sembarang pun. Wis pokoke kalau wingi kan pun sepakat kan panjenengan pokoke maleman ngoten niku dititeni. Tapi nggih mugi-mugi ya kan kesempatane tasih enten malam 17 malam 19. Tapi nggih mboten tentu mangke dalu nggih saged mawon sembarang pun. Tapi paling enggak wonten usaha pira-mila maka dari itu benjing ngapunten di akhiri riyen nggih benjing tanggal 26 ngaos asian nggih ngaos malam 17 pun mboten benjing terakhir nggih
kelanten dalune asline ngeten nggih rada ngantuk. Meskipun gak melek penuh tapi kadang ngantuk ae. Nggih mboten pun. Kersane istirahat monggo. Mboten harus ibadah niku sing tes pundi nggih saged mawon diusahakan dengan titik sing penting ikhlas ngoten nggih. Ibadah niku kedhik sak mampune. Penting ikhlas dhateng Allah ditata niate. Sing penting gini iya. Sekali lagi kita kulawan penyesaya donga mugi-mugi sedaya amal kecil apapun diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa aminna fi tariqatihim wa mu'afatihim fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim min fitani Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.